Bajigur i. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan ping ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati. Kula mlayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ambone ra jawa-jawan ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledek nyambro ndasmu. Sing apik nek ngomong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe. Kira Bagong kok. Pancen keparane ta. Iki ra Citra Menggala. Citraksi. Ayo, kowe arep nyekel aku. Nek ngerti kowe malinge, aku ora melu-melu. Soale aku nek karo kowe iki mbok modar nek wani. Ngopo kok cenanangan tekan kene? Tak kira. Tak kira nek dudu kowe kok malinge. Malinge aku. Aku wis rabi karo Dewi Banowati. Wasmi. Mosok asli ra ngapusi. Kok kowe rabi karo Kakang Mbok Ayu Bajindul anu Banowati? Heeh. Piye? Arep apa? Arep nyekel aku? Ora. Nek ora ngopo nang kene? Nek kowe niat tenan ya wis ora dadi masalah. Nek kowe seneng tenan karo Kakang Mbok Ayu Banowati ya wis ora masalah. Sing penting padha bahagiane. Kakang Mbok Ayu Banowati ya bahagia, kowe ya bahagia. Tak dongake sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga tekan kaken nini lara mata. Ninen. Ana, nek pancen kowe setuju karo aku, kowe aja nyekel karo aku. Penake aku tak bali wae, Bagong. Sida perang. Jebule. Nek ra tak pernahke mengarep awur-awuran kowe. Jebule. Dudu wong kono-kono kok, Man. Dudu wong kono-kono. Lah sapa? Sing dadi maling niku Bagong. Lah iya. Lah ya aku ngomong nek Bagong to. Sampeyan ora ngomong nek Bagong. Sesampeyan ping ngomong nek ana maling sing ngebang Dewi Banowati. Kula mlayu sifat kuping bareng ketemu wonge matane sak ndok ceplokan. Cecangkepe ambone ra jawa-jawan ning nganggo sandangan kasatriyan. Lah iya. Bagong. Lah terus tak dongake ana bledek nyambro ndasmu. Sing apik nek ngomong. Karo anake kok kaya ngono lho. Aku nggagas kowe iki suwe-suwe iso mangkel lho, Dik. Lara sirahku. Saiki aku tak takon karo kowe. Memang takon ning aja angel-angel. Iya. Banowati iki sapa? Mbak Yu kula. Kuwi bojone sapa? Bojone Kakang Prabu Duryudana. Lah iya. Terus nek Mbak Yumu bojone kakangmu dipek Bagong kuwi kowe ikhlas ora? Tergantung sing lakoni. Tergantung sing lakoni piye? Nyatane Bagong iso dhaup karo Dewi Banowati, ateges Dewi Banowati ya gelem karo Bagong. Ya wis. Nek diparani wong seneng padha seneng kejaba mung ditirabekke. Sampeyan rasa ganggu karo Bagong. Nek kakangmu Nalindra Ngastina ngerti apa ora nesu. Sapa Cit? Tutur mau ganti nyampar gelas. Gobek ra karo-karuan. Ayo. Rumah saku pun mang tandangi kula mboten ajeng melu-melu. Pun monggo. Kula ora arep melu-melu. Dur, Nun. Nyekel maling lho. Mboten. Malinge Bagong pun kewirangan mboten sah maju. Kula pirang-pirange bubar mawon ora karu-karuan.
Napa melih kula malah kisinan man. Mbak Yumu digebang karo Bagong kajenge mboten apa-apa. Wong iki padha-padha gelem nglakoni kok dadak dikisru. Pun kula tak teng mriki mawon. Ora mangkat. Mboten pun telat 7:30. Kaya sekolah wae rumangsamu. Kakang Penemban Durna. Lole Bagong ora pasrah bongkan tiban cundha maneh ora jeblok kaya wujud tukang Durna wae. Panalingan majaring ratri linenggak cangganira kapisanan aning perang Bratayuda anjen manuk semaning jajaran syukur taning bawana menungsa ora ngira karo kahananmu ki mung kowe kok Bagong. Kowe dielekke ora kena cetha pakartimu kuwi luput, pakartimu kuwi kleru. Lah kok dadi kowe nungsang kuyang gudel bingung. Ora gagas karo kelakuanmu ing kaya mengkono mau memirang sarta jejereng sastra wirang. Kowe ora pasuryaning nata Ngastina ora bakal ilang selawase urip. Kowe wani ngebang kelawan putri Ngastina. Kowe ngapa nggawa drei? Lho, Drai jengkulmu mlocot kowe. Iki pusaka Kyai Cundha Manik. Sirmu arep nggo ngapa? Tak nggo mateni karo kowe. Nyo, aku wis wani tumindak kaya ngene iki wis wani mati Penemban. Aku wis wani mati. Tur saiki aku tak takon karo sampean. Sampean nggawa Cundha Manik iki apa mesti iso mateni Bagong? Ha. Mesti iso. Urung karuan. Bagong ki wit urip wis tak pasrahke karo sing gawe urip. Mergo kula ngerti urip ki tanpa pawitan wong dagang tuna andum bathi. Yen bathi-bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip ki ora njaluk, ora utang, ora ngemis, ming saderma diparingi karo sing gawe urip, ya urip ngono tok wae. Kala mangsa dijaluk karo sing gawe urip, pasrah, digedhongono, dikuncenono. Wong urip arep menyang endi parane. Tur upama Bagong ki kalah karo Cundha Manik dipateni nganggo Cundha Manik, ora masalah. Ora masalah. Wong urip ki mung kari antri modare kok dadak digawe angel. Mung kari antri sampeyan nomor pira, kula nomor pira, dhisik kowe apa dhisik aku, mung ngono tok wae. Ora usah dadak aneh-aneh. Tur saiki kula tak takon, apa mesti Cundha Manik kuwi pusaka ampuh terus iso nggo mateni karo wong? Apa mesti? Urung karuan no. Lho. Sorry nek aku ora basa karo kowe. Nang kene iki nang peperangan, ora ana wong tuwa, ora ana wong enom, manane mung wani karo wani. Dadi aku ora perlu nyebut kowe iki Penemban, ora apa-apa aku nyebut kowe no utawa dur ora masalah. Saiki ngene ya. Kowe ngerti ora? Pusaka ampuh ki ora kok saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Apa-apa sing ampuh ki mung saka sing gawe urip, mergo diparingi daya karo sing gawe urip. Ning nek sing gawe urip ora maringi daya karo pusaka kuwi, ora ana apa-apane. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa lho? Pendhita ming serban karo ketemu sing putih. Atimu ndok bosok. Nabi Musa duwe tongkat, tongkate ming kayu, ning mergo entuk firmane sing gawe urip. Musa tongkat kuwi sabetno ning Laut Merah. Mergo entuk firmane sing gawe urip, tongkat sing maune kayu dadi digdaya sabetke laut iso mbelah. Ning nek ora entuk firmane sing gawe urip, tongkat mau ya ming kayu ora ana dayane apa-apa. Ora beda karo pusakamu kuwi, tok gonggongke, tok ndel-ndelke ning nek sing gawe jagat